8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Nuwun kula nuwun, sugeng dalu para suksesna budaya. Sugeng pinanggih malih kalian kula wonten ing adicara Giaran Arum Dalu. Setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi, mliginipun tembang-tembang macapat kagiyaraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit ngantos dumugi tabuh 10 lumantar radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para pamidhanget, dalu menika kula kados adat sabenipun sowan tetiga sampun siaga malih badhe ngaturaken tembang-tembang macapat. Wonten iring tengen menika kados padatan Bobo Sigit lajeng Bobo Haji Sugiono. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu ugi Pak Jumiran. Di kados pundi sehat nggih? Nggih, sehate kok ngene iku lho. Sing penting ora cekras-cekris. Wis sampun bersyukur. Nggih, sampun kepetang sehat. Sehat nggih, nggih. Tegesipun sehate wong tuwa niku ya kaya ngene iki. Sipun ya senajan luya gayi. Nggih. Pun sketsaken monggo. Nggih. Badhe nyenggol para kadang. Ngaturaken sugeng pepanggihan katur sagung para pamidhanget ingkang anggung suka paring wigati tumrap Giaran Arum Dalu. Nggih, lajeng ingkang wonten ireng tengen menika Bapak Haji Sugiono. Sugeng dalu Pak Haji. Nggih, sugeng dalu. Pak Haji nggih sampun sehat estu nggih, kalau ben radi kanginan menika. Apa sekedhik mboga sekedhik nggih. Pun paringi napa nggih pulih nggih. Senajan to niku wau ora uwal saka niku wau grumah-grumu merga wis napa nggih tuwa ning aja tuwa-tuwa sih Pak sih. Tuwa-tuwa. Yen ngaten tetiga menika saestu sampun menapa niku klebet tiang-tiang ingkang sampun kathah yuswanipun. Nggih. Tuwa menika tegesipun wis akeh umure ngaten. 70. 70. 70 iki 70. Punjule pira? 17-an 70-an. Inggih ingkang baken senajan kados pundi kawontenanipun arang ya wong wis kathah yuswanipun ngaten menika para kadang. Namun sepisan malih ingkang baken mugi tansah kaparingan kesehatan, kabagas warasan. Amin. Langkung-langkung ugi tansah kabagian. Lan dalu menika ing samangke saged manggi para kadang ngaturaken tembang-tembang macapat. Kanthi menika kinarya murwakani kados padatan ingkang badhe kula aturaken rumiyin menika Sekar Mijil. Drenging Allah nyuwun mring yang widi mugi karayan amrih kasembatan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nenggih
kanggo samya agung ing pamuji kunjo ing ilang manon ten reksa kengejim setan godane Allah azatkan moho welas asih maca pat puniki bisa rayu inggih Amin. tansah manggih karahayon para pamidhanget giaran arum dalu menika ugi kagiaraken lumantar kanal YouTube panjenengan saged madosi wonten ing Gemilang FM Official. Parandene ing samangke mbok bilih panjenengan kepareng badhe paring panyaruwe utawi badhe kintun-kintun dhateng kadang utawi sederek panjenengan saged nutul nomor WA-nipun menika 081 578968968 dipun tenggo nggih para kadang salajengipun Bapak Sigit dalu menika badhe ngaturaken menapa menika Inggih dalu menika ngaturaken sekar-sekar maca pat nggih kanthi irah-irahan memardi ngelmu luhung. oh inggih Mbak kok ketinggalipun saya sangat menika Nggih dados yen ngaten prayogi dipun awiti kemawon inggih menika kapendhet saking serat Wedotama nggih inggih ingkang nalika semanten rinipta dening Sri Susuhunan Amangkurat Mangkunegara Mangkunegara ingkang jumeneng kaping sekawan Surakarta inggih pupuhipun dene menapa pupuhipun kapurwakan pupuh pangkur oh nggih prayogi monggo mingkar mingkuring angkara akarana karenan marti suwi sinawang resmining kidung sinupa sinukarta mrekretarta pakartining ilmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming aji kula lajengaken nggih prayogi monggo Jinecerneng Wedotama mretan kembar
kembenganing pambuti mongko nadyan tuwa pikun yen tanikani rasa yetu sepi asepolir sepasamun samangsane pakumpulan kenyaganyong leling semi guku karsaning priyangga nerang nganggo paparah lamun anggun lumuh ing aran balihu uger guru aleman nanging janmo ingkang waspaden semu sinamun ing samudana sesadon ingatu manis si pengong nerang lakewa sang sayarta kenira cacariwe ngandar-andar angin dukur kandhane ora kaprah saya elok
ngalingi marang si pingging sampun sekawan menika kawan padha menika prayogi sanget buat pilih kelebet kula menika dereng mangertos menapa ingkang dipun kersakaken Sekar Pangkur ingkang sinerat wonten ing Serat Widotama menika prayoginipun senajan namung secara ringkes kemawon dipun aturaken kersanipun Pangkur menika kados pundi. ngaten nggih Namung kula setuju menika nggih, kula saderengipun kula manggi kadang kula rumiyin ingkang wonten Sempon. oh nggih nggih Bapak Mijen menika wonten ing Sempon. Sugeng dalu Pak Mijen, mugi-mugi dalu menika midhangetaken kiaran arum dalu nggih. Lan mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan. Dipun tenggo monggo panjenengan saged nyawiji badhe telepon ugi saged utawi badhe lumantar WA badhe singgol-singgol kadang sanesipun monggo lajeng kadang kula wonten ing menika Bandungan Gondosuli. Gondosuli nggih. Mas Yarkoni sugeng dalu Pak Yar. Kados pundi wartosipun sampun sawetawis wekdal boten pinanggih, mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan. Nembe kalih rumiyin manggih dipun terasaken. Bilih Bapak sikit wonten ingkang WA dipun waos rumiyin. Dipun waos. Sing alipun wonten ingkang Nggih menika. putut mlebet menika. Tapi nggih kula wacane. Nggih, prayogi monggo. Niki sugeng dalu para bapak-bapak kru Gemilang FM sedoyo. Sugeng dalu. Dalu matur nuwun. Dalu ki. Sehat. Saking kusire andong. Wih. Saking Bonjitan. Oh, niku Pak Darso. Pak Darsum iki. Sopire Nggih, matur nuwun Pak Darsum. Wih, lah niku pancen aktif kok niku. Nggih, matur nuwun iki ora ana lawonge menika. Padatan lajeng cok kinton-kinton menika. Nggih. Badhe kinton-kinton nah leres to. Kagem Pak Heru Sanyoto. Oh, nggih. Kagem Om Pam wonten Perum Karet. Om Pam apa Om Pram ya? Nggih saged ugi. Cacake Om Pramono. Sugeng dalu, sugeng wungon. Kagem Bapak Suyadi, Bapak Supar, Bapak Yami. Ya, nika Mbak Yami mangke lajeng telepon. Nggih. Pak Rajiman. Pak Wahyu Ujianto. Sugeng merengaken. Kagem Pak Taryono, Pak Agus, Pak Parjo wonten Pos Kampling. Nggih. Pos Kampling Bonjitan saja nggih. Nggih. Sugeng dalu, sugeng rundo. Rondo. Rondo nggih. Iki lho wis rundo ngoten. Ora rondo ning rondo. Sugeng aso wonten Bonjitan. Nah terus ki kagem Pak Parno, Pak Panjang, Pak Tono wonten Klentengan. Sugeng dalu, sugeng ngaso. Matur nuwun Pak Darsum sampun gasik le. Nggih. Menawi kirang gasik sok-sok mangke sok kesupen nggih. Masa menika. Sekarang wis tuwa Bila lajeng tesih wonten ingkang dipun kintuni menika nicil. Mangke malih. Ngeten. Mestine sing diarep-arep lah keterangan-keterangan Oh, prayogi ingkang dipun paringaken lumantar Mas Kaji Sugiono. Mas Kaji niki pripun niki kok iso nembangke ning ora ngerti tegese kula. Sami kula ya ora ngerti tegese. Nuwun sewu para kadang sedherek budaya langkung para pamireng nggih, para pinter maca niki. Kebareng niki kula dhewe ya niki bingung ukarane iki. Apik banget uga sing ora ngerti nggih. Karang niku bahasane basa napa nggih ingkang sampun tinata matari-tari namung sak kamat-kamat pilih kula mangke dipun
Rewangi dipun rewangi kadang Nyun sewu niki kok wonten sing Wonten ingkang telepon niki. ngebel. Nggih monggo. Halo, sugeng dalu. Halo, matur nuwun Pak Jum, atas senggolanipun. Nggih nggih nggih. Saking sinten ya, Pak? Pak Mijan. Pak Mijan. Saking Sempon nggih. Nggih, nggih, nggih. Kados pundi wartosipun Pak Mijan? Nggih, sae. Niki mangke nganu kula nek anu disampaikan Pak Triyono sewuan. Oh nggih, kalih sinten malih? Kalih Pak Parwito Kali Bening nggih. Terus niku mawon. Niku mawon riyen. Oh nggih. Pak Parwitono kan brengose ndebleng ini kan nggih, Pak. Pak Mijan piyambak ya bringose ya wah kaya Gatot Kaca. Ngaten nggih. Matur nuwun Pak Mijan, matur nuwun pun nyawiji nggih. Monggo dipun pidhangetaken. Ngaten rumiyin nggih Pak Mijan nggih. Nggih, matur nuwun, monggo. Pak Mijan menika wonten ing Wonten Sempon nggih. Nggih. Semponna klebet kelurahan Wates Dukun nggih. Nggih, Dukun. Nggih, nggih, nggih. Monggo Bapak Haji dipun terasaken. Nggih. Estunipun Sekar Pangkur ingkang padha sepisan menika bilih awakipun piyambak gesang menika kedah ngangge paugeran utawi gegebengan mederek kapitadosan suwang-suwang gitu. Kedah mujudaken setunggaling agama menika mujudaken panuntun nggih agama kemawon mesti ana hukume panuntun wajib nggih. Nah, pramila wonten ing mriki sok sintena ingkang gesang wonten ing Madyapada menika kedah gadhahi gegebengan ingkang maton ingkang gumatha nggih. Nek cara gelar lahir pun bola-bali kula aturaken ya manut paugaraning negara gitu. Paugarane bebrayan agung, cara batine ya paugaraning agama. Nggih. Kok paugeran kok werni-werni menika estunipun sakniki njajal diencaki paugeran niku napa nggih? Aturan. Nggih. Menika Tata saking cara. pundi mawon ingkang kedah dipun gatosaken Nggih. ingkang baku ya paugeran agama nggih. Nggih, agama suwang-suwang nggih. Nggih, miturut kapercayanipun Kapitadosanipun piyambak. suwang-suwang. Nggih. Lajeng paugeran Paugeran sing nyata tata negara. oh, paugeran negari. Negari menika awakipun piyambak tata gelare ya kudu manut pranataning negara. Nek wayahe karo Pak Kadus karo Pak RT didhawuhi kerja bakti resik ya kudu nindakake nggih. Kudu manut ing reh rakiting paugeran negari. Nggih. Ngaten nggih Mas Sumirat. Nggih. Sebab negari menika ya kudu dijunjung. Peraturannya ya digatake karena awak dhewe iso ayem tentrem ya ora luput saka pengaruhe negari. Pranataning negara nggih. Kejawi agama negari. Njuk paugeran menapa malih nggih? Paugeraning napa nggih? Bebrayan. Paugeran bebrayan. Tegese paugeran sing mlampah wonten ing desa ngadesa menika ingkang boten sinerat nggih. Boten tinulis, boten napa nggih menika istilah napa nggih? Rasa saka rasa pangrasa nggih. Ingkang dipun kersakaken bebrayan menika mboten ngemungaken ing antawisipun suami Istri. namun bebrayan agung. Nggih. Gesang wonten ing Madyaning masyarakat menika ingkang leres nggih menika sasanipun keluarga piyambak dipun bina kanthi sae lumebu duman keluarga niku ya ana sak trah nggih sak trah apa Pak? Sak turunan sak braya turunan lumebere dumateng tangga Teparu niku ingkang langkung baken cerak awakipun piyambak menika napa nggih ora luput saka tangga Teparu. Jadi ingkang dipun kajengaken menika brayat agung kuwi masyarakat. Ya masyarakat ana ing lingkungane ya nang desane ya nang
negara. Ya biasanipun mboten sinerat menika. Nggih. Mboten menawi benten kalian paugeran negari lak sinerat. Sinerat nggih. Wonten ing Undang-undang dasar, undang-undang, lajeng menapa malih peraturan pamarentah. Lajeng wonten keputusan saha instruksi. Kita wonten tarian wonten instruksi presiden. Niku nek tundake ngrusak basa ya menawi wonten kebrayaan agung wonten ing masyarakat menika biasanipun boten sinerat ning warga masyarakat menika sampun ngakeni bilih menika kedah dipun tindakaken saha dipun ugemi kangge manut kane pranatan menika. Inggih kangge kepentinganipun pribadi saha kepentinganing sasama. Kula lajeng kejawi kala wau bapa sikit ngendakaken wonten hukum ing negari lajeng wonten hukum adat. Hukum adat ngaten. Nggih adate Kampung Patran iki kaya ngapa nek kerja bakti waton ditabuh pentongane karo Pak Kadus wis iki semasane kerja bakti wingi wis ana dawuh gitu. Lajeng menika padha ingkang sepisan nggih Bapak. nggih. Salajengipun menika sampun cetha terus gayut kalian gesang wonten ing bebrayan. Menika terasipun menika ngayosaken nggih satunggaling pawong ingkang saestu anggadhahi raos kumingsun gumedhe nggih kuminter nggih menika wonten ing mriki boten nate napa ngangge paugeran misalnya kados punika contonipun nek dong diundang rapat kumpulan nggih kumpulan masyarakat Bu RT Bu RW menika kiyambake sok ngasake cuma aku iso omong cuma aku ngerti ning ora ngerti paugeran pamela wonten mriki wonten satunggaling tiyang ingkang mastani wong kok megunya ganyu isin-isin ke rapat. Dados wonten mriki dipun gambaraken kados dene ingkang tumindak kirang sae menika si pengung. Lajeng wonten malih ingkang dipun wastani si wasis. Kosok wangsulipun nggih. Kalih-kalihipun menika tiyang ingkang gadhahi wewatekan awon kalian wewatekan ingkang sae. Ingkang sae ingkang wasis nika biasanipun nek cara napa nggih. Nek wong sugih ngelmu niku biasane masuk meneng anteng. Nggih, ora umum. Nek sing ilmune kek Gurjo Tapak Meri. Napa niku kok jero tapak meri? Umpamane ilmu niki nek sak tipake meri bobote sipil dadi tipis banget to. Tipis wae nek kena lebu ilang. Nggih. Niku napa niku? Paribasa. Kena lebu ya ilang. Sanipun apa? Kena bebasan ilmune Gurjo Tapak Meri ning umuke wis undul langit. Ngoten nggih. Nek sing wong ngelmu sing biasane anteng nek ora ditabuh ora muni. Niku patuladan utawa titikane nek sing wong kuwi aja nyek karo kae. Aku pendel tembung ngoten nggih. Oh kelabaan. Yen ngaten sampun tingkas baji sampun saing padha setunggal nyariosaken pagesangan wonten ing bebrayan agung lajeng saterasipun menika nyariosaken wewatekanipun si pengung kalian si wasis. Ingkang jinejer wonten serat Widodama. Dados si pengung menika nek sing pengung sing bodho niku wong niku ora kembo wonten ing pambudening kesaenan. Menika mula piyayi sing kados ngaten menika senadyan ketoke wis tuwa. Senadyan ketoke wis dewasa. Malah ketoke wis sepuh. Wonten mriku disebataken nadyan wis tuwa pun nggih. Ning nek mboten ngugemi rasa paugeran ingkang dipun
ngendikaken Mas Kaji kala wau menika dipun sebataken pawongan menika sepi sepo dados lir asepah dados sepina tegesipun boten kagungan pakarti menapa-menapa ora duwe menapa urun kewasisan napa-napa tapi malih penemu anjir penemu ra ana menapa jenenge urun-urun apa mesine wong urip nang patisan ya ora ana mula kados ngaten menika duneke sepi kepara duneke sepah menika sepah menika senajan ketoke lembung ketoke gedhe ning nek dicecep-cecep ki ora ana apa-apa sepah niku ya kamane ora enak sepo wonten to sing kuwi tebune sepo iki wak lele wis sepo iku tegese enake dados ginanipun tumrap masyarakat menika mboten wonten menika sebataken pengung nggih. Dadi nek tiyang ingkang kados ngaten menika kala mangsane dadi siji karo wong akeh. Nggih. Wonten mriki dipun sebataken sak mangsane pakumpulan. Dadi pakumpulan lak ya wong punjul saka siji ya ngumpul. Wong ngumpul wis senajan akeh omonge ning malah dipun menawa gonyak ganyuk ngeling semi. Nggih kula sampun matur to. Le saking oke omong, sugih omong ning kadang-kadang ora ditata, ora dikendhaleni. Yo kadang-kadang nang pasamuan niku malah gawe isin utawa wirange liyan niku istilah njuk omongane dipariwakan gonyak ganyuk ngeling semi ora ngerti paugeran ra. Paugerane pakumpulan iki apa padane ngrembug RT ya sing kuasa mimpin kan Pak RT. Pak RT. Ya mangke yo wargane do duwe penemu Pak RT sing nampung ning biasane nek wong ngoten niku sok nunjang palang. Menika dipun wastani ngeling semi nggih saged. Nggih. Dipun wastani ngiling semi nggih saged. Nek ngeling semi tegese ngisi-ngisi. Malu kumpulan malah ngisi-ngisi. Yang ngeliling semi. Ngiling semi no tegesipun menapa boten saged ndugekaken menapa ingkang nuwuhaken kesaenan. Oh, nggih. Ngliling niku ngongak to. Ora iso weruh. Nggih. Sing barang sing niku nek cara kula tembunge terus gampang kasar to ya wis apa anane wong bodho ngoten niku. Amel langsung dipun jelasaken wonten padha ingkang tiga nggih Pak Haji. Ingkang kados ngaten menika. Dadi nggugu karepe dhewe. Nggugu karsaning Priyangga kuwi arepe dhewe ngoten nggih. Kaya-kaya penemune wong liya kuwi ora becik, ora migunani, ora mutu. Sing mutu kuwi nggugu kersaning priyangga, ora nganggo peparah. Ora nganggo nglingak-nglinguk. Mila nggih. Piyayi ingkang ngaten menika sakjane nek tegel ling ngucap. Nggih. Nek tegel ngarani menika dipun wastani ingaran balilu utawi blilu. Blilu napa? Balilu. Istilahnya apa nggih? Bodho nek cara wong iki balila karo ngepluk Bangkang. ngembangkang ngepluk nggih dudu bagiane awake dhewe ngomong nek awake dhewe nunjang palang grebut-grebut gitu. Dibari kebo menika senajan bodho ning ora balilu. Mergo nek diabani ndr. Ndr iki apa? Ngiwa. Nek Ya maju. Nah, ya niku terus najan bodho ning krungu giak ngono kuwi terus patut
maju. Niku saking tuhune saking kulinane njuk diugemi iki. Aku didhawuhi karo barane ngene ya takon menggok dikon menggok ngira ya ngira kok menggok. Ning kok sawangsul kebun iku ya aja dianggap sepele. Nggih. Nek dong ora dadi karepe gampane dipengen nesu ayo wis nganggo wis mripate api wis jeneng yo miring-miring nek sira wis mbayani nggih. Menika ingkang dipun kasingaken senajan ana ukara giyak utawa nder kuwi tetep meneng wae. Menika dipun sebut blilu mongko niku ketambahan sifat guru aleman. Kasingan raos hubungan utawi aleman. Apa jalan dihukum itu. Nggih. Menawi ingkang pinter sakniku, waliane blilu. Sing pinter, wasis. Kuwi gek urung diabani giyak utawa nder kuwi wis mikir iki sedeng meneh mesti juraganku arep ngabani giyak utawa apa lajeng menika menawi pinter menika biasanipun niku menawi nyandra utawi menapa nggih biji tiang menika dijikuk sing manis-manis. Dados wonten mriki sinamun ing samudana sesadon ing adu manis. Samubarang pangandikanipun tumrap diri pribadi utawi wonten ing pakumpulan menika tentu badhe ngedalaken lisan saha tingkah laku ingkang nuwuhaken memanis damel remen tumrap tiyang sanes kepara damel daya tarik. Terus apa wae sing diaturke kuwi dadi biji apik. Ngaten menika menawi urun damel gerak penggali ing tiyang sanes. Leres dados menika saged dipun wastani waspadeng semu. Wicaksana. Nggih, waspadeng semu, waspadeng menika Waspada. dumadi saking tembung waspada ingkang macanipun waspadeng semu. Ngerti kahanan niku. Pun ingkang dipun karepaken menika menawi dipun basakaken lare. Lare menika yen waspadeng semu gek diesemi wis krasa. Terus tumindak kleru tiyang sepuhipun utawi ngasane menika mesem kuwi wis krasa. Oh, aku kleru. Inggih ta? Nah, ngono waspada dadi ngerti gelagat utawi ngerti tengara saking liyan waspadeng semu. Lajeng ingkang menika ingkang tesih si pengung menika padha ingkang sekawan ya Mas Kaji. Si pengung ora nggagewa. Nggih. Sapa sing dijak omong teng mriku? Sapa sing mirengke teng mriku? Waton dhele ngendika le omong niku bahasane nek pit montor rime blong. Nggih. Nggih. Yen ngaten kersanipun blongipun menika mboten nabrak-nabrak. Nggih. Iki kasiken. Nggih monggo. Nggih. Sasampunipun pripara. Setuju kula. Rasaken malih. Iklan rumiyin nggih. Nggih, monggo. Aku udah kenyang banget nih. Loh, itu makananmu masih banyak banget loh. Nggak kamu habisin? Enggak deh, udah kenyang banget ini. Tahu nggak? Ini itu termasuk food waste loh, alias boros pangan. Tahu nggak sih, di Indonesia ada 23 sampai dengan 48 juta ton makanan yang terbuang sia-sia setiap tahunnya. Di mana jumlah ini seharusnya dapat digunakan untuk memberi makan 61 hingga 125 juta orang di Indonesia. Lalu, apa saja hal yang bisa dilakukan untuk meminimalisir food waste? 1. Menyusun rencana menu makanan. 2. Berbelanja bahan makanan sesuai dengan kebutuhan. 3. Menyiapkan makanan dengan baik dan benar. 4. Mengkonsumsi
bahan makanan sesuai kebutuhan, dan jika ada makanan berlebih, bisa dibagikan ke orang-orang di sekitar. Jadi, yuk stop boros pangan. Kalau gitu, aku bawa pulang aja deh sisanya. Biar bisa aku makan di rumah. Hihi. Nah, cakep tuh. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Mama, nih lihat gambarku bagus kan, Ma? Ih, adek, udah sana main sendiri dulu. Mama lagi pilih-pilih baju buat lebaran nanti. Udah sana. Papa, bagus kan gambarku? Randi, kamu dengerin nggak kata Mama tadi? Hah? Sana main sendiri. Aku butuh didengar. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Anak yang kurang perhatian dan kasih sayang orang tua biasanya cenderung mengalami berbagai masalah kesehatan, baik fisik maupun mental. Letakkan gadgetmu, perhatikan anakmu. Jangan sia-siakan usia emas mereka. Mereka adalah penerusmu di masa depan. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Kang, wit-witane arep kok entek nggih po? Iya, lah mumpung ana sing nuku, tur larang. Kang, larang ya larang, tapi ya kudu dipikir dawa. Wit-witan kuwi bermanfaat kanggo udara lingkungane dhewe, tetep kejaga kesegerane. Tur nek kok entekke kampunge dhewe bisa dadi rawan longsor kaya desa sebelah kae. Jur piye apike? Sampeyan nandur meneh wae. Yen wis urip tur wis gedhe, wit-witan sing lawas lagi ditegor. Lah, kuwi wite ringin ora melu kok tebang? Ora, mesake gendruwone ora duwe omah. Mari jaga lingkungan kita agar tetap hijau, aman, dan sehat. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Duh, piye iki? Lu, ora ana abang ora ana ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso toh, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Gemilang. Inggih para kadang ngaturaken sanget ageng panuwun dhateng panjenengan ingkang sampun kepareng nyawiji sesarengan kaliyan kula wonten ing giaran Arum Dalu. Langkung-langkung kala wau Bapak Mijan ingkang sampun kepareng telepon matur nuwun Pak Mijan, lajeng Bapak Darsum sampun ngintunaken serat WA-nipun. Ugi dhateng kadang kula ingkang wonten ing wates menika lebet Banyu Biru iki wonten Bapak Hadi Sarya Sugeng Dalu Badi mugi-mugi dalu menika midhangetaken giaran Arum Dalu sinambi ngaso bilih kala wau kesel anggenipun ngunduh
Lombok. Wah, iki regane sih muncul ora iki. Lan sugeng midhangetaken ugi wonten ing wates menika wonten Bapak Restriono lajeng Bapak Mitra Mariati sugeng dalu para kadang. Ugi wonten kintunan saking Bapak Mijan kala wau Bapak Triono nggih wonten ing Sewukan kalian Bapak Parwito nggih Kalibeno wonten ing Kalibeno. Mas Guru Parwito nggih sugeng dalu para kadang sugeng midhangetaken. Oh inggih kadang kula ingkang wonten ing sedayu ingkang sampun sawetawis wekdal kok boten ngintunaken WA-nipun. Ditunggu lho Mas Parodin, monggo WA-nipun. Mugi-mugi dalem menika ugi tansah kaparingan kesehatan ngaten nggih Bapak. Leres Dipun terasaken kintun-kintun. Inggih kula ngintunaken salam saha sungkem kinanten sugeng midhangetaken katur Bapak Antonius Budiarjo ingkang lenggah wonten ing Sambi Rembe. Sambi Rembe apa Sambi Rembe? Sambi Rembe. Sambi Rembe Pakem Sleman. Salajengipun wonten ing luar Bapak sinten wonten ing Mriyan Bapak Toyo. Inggih dalu. Ugi Bapak Sukarjan wonten Serumbung cabean. Bapak iki bakule kupat tahu cak klewer. Wonten ing Jalan Magelang Jogja. Pundi gremeng nggih. Bakule bakmi. Lajeng bakule bakmi toko waris menika Pak Hardi. Nggih. Toko waris. Nggih. Menika lho ingkang ngajengipun percetakan pangudi luhur Pak Hardi. Wah iki pancen nek mbumboni bakmi istimewa menika. Kadadan anggere wis tetak-tetek ngono karo mirengke wayang. Nggih, radione cilik digandulke wonten angkringanipun. Ugi katur pepunden kula menika Ki Dalang Supraja. Nggih, ingkang lenggah wonten ing perumahan Japunan. Griarjan apa nggih. Bapak dalange Supraja. Sugeng dalu Pak Praja, sugeng midhangetaken sugeng layah-layah. Ugi katur senior kula Bapak Ahmad Sukandar. Wonten ing Blabak. Blabak sugeng midhangetaken Mas Ahmad Sukandar menika keleres kontributor saha pemerhati adat saha tradisi wonten ing Kabupaten Magelang, kontributor kalawarti Joko Lodan. Pak Kandar sugeng midhangetaken. Ugi Pak Paryanto saha Mbak Mariati wonten ing Permitan. Ingkang wonten ing Kelumperit menika kala wingi telepon. Oh nggih, wonten ing Kelumperit Pak Yami kala wau sampun dipun senggol dening Pak Darsum, ngaturaken sugeng midhangetaken. Rentetan menika Pak Yami, Mbah Yadi, Pak Supar menika sajake mengko terus telepon meneh. Sajake Pak Yami kok njuk telepon delok. Lajeng malih kanca-kanca wonten ing Kelodran menika Bapak Gino, Pak Kasbi, lajeng iki kancaku iki sapa Simbah Muadi kalian ingkang wayah menika aku kok asmane lali. Nek wayangane ketok banget iki pancen. Lirane iki apa ya
Bodi carane. Bodi. Pinter maca pat. Oh, nggih. Mengke badhe mupu sayembara. Oh iya niatan kagem para dwija menika. Nggih, Mbak Elvina. Mbak Elvina. Para dwija menika Ibu Wiwi Panca. Nggih, wonten menika kepala sekolah. Kepala sekolah Jogonegoro. Oh, Lajeng Ibu Medangan, Ibu Ketuane Juri, Ibu Rayung. Ibu Rayung wonten ing Medangan, Sugeng Dalu. Kalau njen kula dicegat, aku ya disebut menika Mbah Margono. Wonten pundi? Wonten ing Gundha. Oh, Gundha ndur kali Belan. Sepuh ning suarane iki sih Jembrandang. Sing ngemu wibawa. Ngoten. Wala jemplo ya wah ya Mbah Margono. Sugeng Dalu Mbah Margono. Mbok menawi Mbah Kaji. Nggih, kula kagem sedaya warga utawi ingkang sinau napa kula tergabung nggih dalam kelompok maca Pat Badranaya lan ugi warga saking Kedungan setunggal kalih Sambeng sedaya mawon boten kula wiji-wiji ingkang bahkan ingkang kula wiji menika namung pepundhut sepuh wonten saka setunggal nggih Mbah Cekakung Putri nggih sak jajaranipun nggih menika senajan wis yuswa ning makantar-kantar semangate makarya nggih katete niki mangsa adem bedhite mawon ora uga tindak sawah golek banyu. Golek banyu. Kagungan tandon telo Jenderal. Ah nggih. Ya ana Kapara, ya ana Klenteng, ya ana Sumatera. Nggih niku ingkang dipun ajeng-ajeng namung nganu kadang kinasih utawi anu ingkang saking Grebeg ugi saking Batran kapan do tindak rene to. Kapan sowarya. Dipun rancang ngaten nggih. Nggih, Sugeng Dalu Sugeng Medang ngetaken kok matur nuwun. Salajengipun prayoginipun kembangipun dipun terasakaken rumiyin ngoten nggih. Ya kula mangke paruan karo jenengan nggih. Wontenipun kula nembe ical kala wau. Ngono ora ulang ngono napa kok metu ngoten kok. Mangkono ngene kang nyata sanyatane mung reseping ati bunga ingaran tubuh sugeng tias yenten ina nerakaya si pengging anggung kinunggung ukungan sadina-dina aja mangkono wong urip uripe sepisan rusak ora mulur nalare teng saluwur kadita kuwa kang sira
nanggung kumrung pindho padane simudha prandene paksa kumati kikisane mung sepaya pawayune ngandreken yayah wibi bangke turut bangsane luhur wah iya ingkang rama bae sira sarawungan wae turun mring atining tata krama gonanggon agama suci dipun terasaken setunggal foto ben pas 8 secaning jiwangganira serkatera lamun pocapan pasti lumoh kasor kutu unggul sumengah sesongaran yen mangkono kena ingaran katungkul karem ing reh kaprawiran nora enak iku kaki ada ingatan iki wis mulai kesel ngano kok munter kon anu sum tengara tengara dasare menika ya kepengin ngertos apa to surasane tembang pangkur ingkang kamot wonten ing serat Widatama menika. Mila katur mundut presa kemawon. Setuju to nek nyuwun pirsa Mas Kaji. Mas Kaji niku pripun niku? Nggih.
monggo sak kamat-kamat diudari nggih. Dibukari niku mangken ana nganu WA. Niki tesih ngrembak sing wasis kala wau. Nggih, menika padha pinten gangsal ingkang ngelmunipun nyata menika. Nggih, menika satunggaling tetiang menika ingkang sampun gadhah ilmu kang nyekti. Niku kula pun matur nek wong di ilmu ki malah meneng gitu. Malah meneng wonten ing mriki sanyatane mengoweh napa nggih gawe mareme wong liya. Gawe bungae wong liya damel remening angkatan menawi piyambakipun anggen ngendika niku tansah tinata runtut nggih. Tansah nggih benten keadaan kala ingkang gonyak ganyuk ndeling sami wong iki walianipun walianipun menika wong sing berilmu niku titikane ora akeh slogane ora akeh napa nggih ora kakean tingkah ora kakean pola tingkah lan tingkah nggih meneng anteng nggih niku mitayani pamane dikon ngadeg kon pidato kon pidato ngoten wis ora muni kok kurang ngoten nggih insyaallah dipun aturi jumeneng langsung nggih. Ning biasane nek sing wong sing ning kaya niku wae sing gonyak kan nek kon resmi mesti ora gelem. Ora wani. Ini ndelik. Engko pamane len gawe kok kurang pirang jam kok kurang sedina mesti kurang mangkat alasane ngono wae. Nek mangkat terus njujuk nyedaki patean. Yang bahone alasane tak ngicipi wedang ora ngil. Utawa nunggu panganan mungkin tak dicocol pitik. Malah sing ngono lawat dhewe. Lawadan. Nggih niku wonten ing mriki ingkang boten awake dhewe uripe nek ora tinata niku mesti rusak. Rusake napa ya rusak pikirane ya rusak penemune ya rusak kelagehane. Nek wonten ing mriki niki kula riyen kelingan nggih. Nek ndelok ketoprak nggih ketoprak RRI niku anggere wis Pak Basio niku mesti karepane uripe sepisan rusak niku. Urip sepisan rusak ya. Nah ya gambaraken kados dene guwa to. Nggih. Guwa kang suwung nek ketiup apa disebut maruta niku angel. Nggih niku mesti suarane gemrunggung gitu. Ngoten niku. Lah menika diumpamake ngoten niku wong nek sing suwung saka panemu sing nyekti ya niku nek cara napa gedhe jegoge ngoten niku mawon gitu. Dadi menika miturut penampi pula saking ngendikane panjenengan sing duwe ngelmu sing nyata kuwi sing wasis nggih sing wasis sing pinter niku kejawi kalau wau panjenengan ngendikaken gawe reseping liyan gawe bungaing sak padha-padha gawe keterimane sing nampa menika niku nek menika dipun serat nek donekke cublok donekke bodho kuwi tetep bunga ora cerek atine tetep bunga mbok dionekke bodho wong pinter kuwi krasa bodho wong kepengin malah ngemu kaya oke sing ngerti gayo saya oke sing ngerti resep dinapa nggih diduweki nggih kepara yen den ina menika ta sugeng tias yen den ina dadi nek di ina ki apa diece dikiwake diasorke ngoten niku tetep sugeng jroning tias. Ya menika wonten tembung dibuli menika beda kok. Dibuli niku benten perkawisipun fisik nggih. Sampun mlebet ranah pidana. Dibuli niku hukum kok. Ning ingkang pinter menika nek diece direndah-rendahke tetep seneng jroning malah niku ngatur nganu nggih. Nggawake gegeting awake dhewe luar nambah ilmune luar nambah kawicaksanane kepriye nggih wonten ing mriki kan dipun nanggep kados dene malah niku pendadaran nggih tawi ujian ning
wonten ingkang kala wau ingkang teng kosong berbunyi ngaring niku wae nek dina ya malah muntap. Nggih. Nggih, muntap aku po ngono. Dados menika menawi kosok wangsulipun ingkang kala wau ingkang napa? Ingkang pengung. Ingkang pengung menika suka yen anggung ginunggung ugungan sedina-dina. Nah niku wae nek dialem ono nggih. Diugung terus digedhek-gedhekke nggih. Nek cara cauna juga dibombong wayu kupon metu rokok ya. Mila wonten pungkasaning padha ingkang urut gangsal menika dening ingkang nganggit menika wonten pesen, wonten petuah, wonten nasihat menika dipun serat aja mangkono wong murid. Gitu. Dadi tegese sing aja mangkono kuwi sing menika ingkang kurangan ingkang awon menika. Nggih, niru sing dhuwur iki sing wasis ngilmune akeh sing isih gelem nguding ilmu senajan ilmune wis akeh sing ora nesu nek doneke apa diina karo tetep seneng najan doneke bodho. Nah menika wonten pangandikan saking Amok Pawas mbok pilih ilmu menika menawi dipun serat niku ora ana sak pro jutaning gambarane banyu sing ning segara. Ngilmune Gusti Allah niku ngilmune Kamakasa niku jembar banget warna-warna ilmune. Dan kamera wonten ing mriki wong iki nek sing rumangsane ngoten senengane mesti prihatin kepengin ketemu ngerti. Nek sing wong gumudhe ngerti sithik wae lho umum wis. Apa umum menika saged dipun menapa dipun pendet saking padha ingkang urut pitu napa nggih? Nggih. Ingkang pitu menika tapi diwaos, Pak. Kikisane mung sapala. Pelayune ngendelken Yayah Wibi. Bangkit tur bangsaning luhur. Lah iya ingkang Rama. Yayah Wibi napa, Pak? Yayah niku nggih bapak ibu. Bapak biyu. Nggih. Dadi kuwi rada ana empere karo adiguna kae lho. Dadi sok dupeh. Rama ibune apa kuwi mau wong nganu nggih, wong pinunjuk nggih. Wong ibune niku bapak ibune kajene wong kampung mriku nggih ambake niku bocah iki ngegungke bangsane kawibawane wong tuane. Nggih. Nek jagong ya melu-melu jagong sing ngarep. Nah, sing empuk. Nggih. Nek suguhan melu-melu sing suguhane wong gede-gede. Wong gede-gede nggih. Aku kok mangan wae sing ana rotine ngono. Nggih, niku istilah yo nganu napa nggih ngomoke keberhasilan utawa niku nggih kawibawane wong tuane. Niku ya ora apik niku tetep watak kang kurang becik niku. Nggih. Nek iso ki sampun cetha sanget nggih tegesipun Sekar Pangkur wonten ing Serat Widodama menika nyariosaken wonten jalma kekalih ingkang tunggal menika kasinungan watak ingkang umuh lajeng ingkang setunggal watak ingkang utami. Ngaten to menika. Tegesipun awak dhewe iso mbedake sakjane sing dinut ki sing endi. Sing dicontoh sing endi ngoten nggih. Lawas menika. Pun paling sae nggih ingkang dipun tiru menika ingkang tumindak sae to menika. Ning yo kudu wani aja susah nek di ino wong bodho. Nggih. Aja susah nek di ina ngono kuwi. Iki sesuk bakal ketok oh pancen kae wong pinter temenan. Kae ora rendah diri ning andhap asor. Saking bodho setunggal ngantos dumugi 8 sampun pun terasa. Nah, sakmenika pun terasaken miturut
menapa panemunipun para miyarsi menika langkung prayoga menawi ingkang nikah menika boten setunggal. Jadi ganti kudune Pak Haji Sugiono nembang pangkur utawi saking kiwa kula menika nggih sing wasis sing saking kuyane niku Joyo Endo kekerane pripun niki wah basane angel-angel tenan kekerane ngilmu kekarangan saking bangsaning iku pure paminipun tan rumasuk ing jasad amung aneng sajabaning daging kulup yen kepengkok ponco boyo ubayane balin jani kaseling menika wonten WA kang mlebet malih prayogi dipun waos inggih kula waos nggih sugeng dalu Pak Kajigiono, Pak Sigit saha Pak Jumiran derek absen kemawon Pak. Salam kagem PSK apa? Oh Pak. Salam kagem Pak Darsum dan DLL dan lain-lain. Sugeng dalu saking Pak Yami wonten Kelumprit Candi Mulya isin jaga wit duren duren ana godhonge ning metu pirang-pirang ngatosaken sanget nggih kaliyan matur nuwun Pak Yani matur nuwun Pak Yani nggih monggo dipun lajengaken marmo ing sapisa bisa bewasane murid tias basuki puruhita kang patut lan traping angganira ana uga angger ring kaprabun apun ning panembah
kang kambah ing siang ratri iku kaki takono marang para sarjana kang martapi mring tapaing tepot tulus kawawanan hawa rohanira munggo sanyetaning ngelmu tan pasti ning jam mredo tuwin muda sutra kaki tunggal poto malih jiku wasiki sapanto wahyune sapa entuk wahyune Allah kyoto milah mangulah ngilmu bangkit mikat reh mangukut kukutan ning jiwangga yen mangkono kena sinebut wong sepuh liring sepuh sepi awas raraning wis ana tengoro nang Mas Kaji ora yen namung kaputi niru ning niru apik kok pokoke angger pungkasan iki wis miring-miring kok tetep meh bubuk teges miring badhe ngupadi pangertosan ingkang tamat wonten ing cakepan menika ngupadinipun kaliyan sinten ayo kalian miring nang Mas Kaji Sudiono inggih menika
katitik ingkang padha sanga nggih menika nyariosaken bilih ingkang gadhahi ilmu menika estunipun kuwi ana loro ilmu batin karo ilmu lahir nggih. Wonten ing mriki iku boleh nggih karsane gaib. Lah wonten ingkang batos menika karsane gaib nggih kok pilih wonten ing mriki ingkang sinebut ngilmu. Kula wau tapak mri barang kula wau nggih ingkang umum lajeng wonten ing mriki dipun sebataken ngilmu kuwi nek sing ngilmu mung sithik paribasan ana ming ora mlebu ning apa ning pikiran sing tenanan ning jiwane mboten ning digambarke wonten ming cumandha ana sak njabane apa sak njabane daging sak jeroning kulit. Mbok bilang ngoten nggih sak njabane daging sak jeroning kulit. Sak jeroning kulit. Kuwi dadi siji karo yiyet ya. Nah, pokoke sak mangsa-mangsa menika iso ilang. Ning nek benten ingkang ilmu ingkang dipun resepi wonten ing manah menika dilali-lali tan bisa lali. Ora gampang ilang, ora gampang lali nggih. Pramila wonten ing mriki ngatos-atos nggih menawi nggih ingkang wonten salebeting daging sak njabine daging salebeting kulit menika dados tiyang menika lalen ngoten. Lalen nggih. Ilmunipun dereng saged dipun resepaken sajroning manah. Dereng dipun candi, dipun candi apa diugemi nggih, dipun deli. Nanti isih mangung-mangung isih mangsane iso lumongan. Carane diparingi warah utawi wuruk ngoten dadi tiyang menika lajeng wonten ingkang mertani ming bungen kiwa. Menawi ingkang kula menapa saring saking ngendikaning Pak Kaji menika estunipun ngelmu kuwi ya njuk werna-werna. Nggih. Ana ngelmu sing upadi lumantar krungu. Mirengaken. Ngrungokke. Iya tetep ngelmu nggih. Ngelmu. Nggih. Lajeng ana ngelmu sing diupadi kanthi weruh. Delok. Ana ta? Delok. Oh, iki to iku. Delok wong. Carane ngono kuwi. Oh, ngoten. Menawi kala wau ingkang dipun rungu. Ngrungokke ana wong ngendika ngelmu apik tak rungokke. Ana ngelmu sing ya di rungokke. Ya didelok. Menapa upaminipun? Ya ana Pak sing paring ilmu kuwi kejaba ngandani nyonto mulang wuruk ning karo nggawa contone. Iki lho barange. Iki lho dadine kaya ngene. Kaya ngene iki conto. Ana mulai ngelmu sing diupadi kanthi kejaba ngrungokke weruh ning ya karo nglakoni. Praktek. Nah, iki STM iki. Dadi mboten mergo ngrungokke njuk ditulis, mboten mergo weruh njuk dieling-eling, ning iki dipraktekke temenan. Nggih, tesih wonten malih. Nah, kuwi sing kok ngono kuwi biasane ngelmu kuwi angele ilang. Nggih. Dadi kecathet nang jero rumesep. Ning nek sing ngrungokke tok kaya ngendikane Pak Kaji kono wae nang jerone kuwen tuwa bungen tuwa gampang. Nggih. Ana ngelmu sing dirungokke ya weruh ya dipraktekke ning ngejak liyane nandani. Nah, kuwi tegese ngelmu sing ora ilang tur ya sumebar ana ing sasana. Wonten ingkang mestani ngelmu ki oleh kanthi laku prihatin. Nah, matur. Dadi ilmu gaib kuwi mbok menawa. Ilmu gaib niku nggih kanthi lampah prihatin, istilah yo seneng nenepi nggih. Lah wonten ing mriki kula nambah sekedhik estunipun
ilmu niku wonten werni kalih ingkang ilmu ingkang saged sinerat nggih kanthi tulisan sekolah ning ilmu sing rada angel niku sing ilmu serawung. Yen ngaten ilmunipun karana angel menika binjang mawon Pak Haji. Pak Haji menika mbok bilih wekdalipun mboten badhe cekap menawi angel nggih. Niki nganu kok minggir celengan disesuk meneh ngono. Nggih, monggo. Pratondo. Nggih, nek ngoten nek ngono yen ngaten. Yen ngaten. Langkung becik utawi prayogi menawi dipun sambung wonten ing pepanggihan pangkapati dumugi senajan wirah-wirahanipun benten ngoten nggih. Istilah niku sejarah nggih bersambung. Winates wekdalipun kanthi menika kula dalu menika ingkang ayahi karya nyuwun pamit lan nyuwun pangapunten bilih kok kathah atur ingkang pinanggihipun lepat saestu awit saking winatesing pangertosanipun kula bertiga lan pangajabipun mugi-mugi wonten ingkang leres senajan namung sekedhik lan mugi wonten gina pedahipun tumrap bebrayan ngaten nggih para kadang kula nyuwun pamit kanthi sekar pangkur kinarya mungkasi giaran arum dalu. Prakadang lan prasutresna winatesing wekdal macapat nanggih pinupus kya nyuwun mungkur nglanggono gunging lepat wicara basa sastra lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama entuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para tresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ayahi karya minta pamit andung basuki mugi rahayu ingkang sami pinanggi widodo nir ing sambikala pangajabipun budaya Jawa muga-muga bisa tansah lana kepara bisa saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun.